Ndi, Bud? Ya ayo wis kudunge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya bengi iki ngaterno blonjo adik-adik karo ibu-ibu, Bos. Cari outfit buat tes UTBK. Ngono, sok kowe nak tes sok ngono maro ning Semarang. Ya, Apa online? Semarang dong. Anjir, karo sapa kowe? Nek kancaku. Wong piro? Wong loro tak ya. Ning wong ya meh tes. Iya, tapi wongnya tesnya ku tanggal 24. Lah kowe? Tanggal 27. Lah yo rek beda no. Tak ono tepak aku. Lha kowe sing tanggal 24 wonge mau terno. Iya. Gantian. Candi. Pendem. Sapa? Elsa. Nek kita ganti adek iki kan iki kan kelambine. Lah kudunge? Kudunge kaya warnane nek gak warna iki ya warna iki. Masuk. Nduk kowe wis kudunge mireng ngono kok. Ayo. Jajal lah. Nanti pintu embe. Untuk nemak neng di. Aku nek lah Iya, apik. milah celana. Arep lah. Milah apa? Ndi leh mang? Untuk apa? Kayak mang. Ndi mak kowe mak? Kadang sampean dengan Ndok bi? Hah? Rek putih lah. Putih ki medeni ya. Aku putri nganggo putih ya aku ta. Ijo no lho. Ojo putih. Dia nang ndi manggon? Liyane ae. Warna hitam. Kawa dipek uang kok. Ndi wong dewe? Piro kowe mang? Gak ro. Iya rene. Lah kowe mang lompoke nang ndi? Nang kono. Nanti mau. Kan beri. Dia pengen kemeja. Dia mau ambil. Tinggal apa? Ndah aku lho pi. Ning rek bahane ngono lah. Mau iki. Dia ya bahane kaya sing kae lho. Tapi aja putih. Lho, halo gamis kono no. Ayo. Kono. Duwe wonge dhewe kuwi ketoke. Kae nguri gamis, Bot. Kupinge lho. Kalau gamis nguri. Kalau Bot gamis Bot. Apik no. Lah iki nggo foto ndek iki jane. Kalau Bu, apik-apik ya lho no. Enak mote-motene mah. Wah, kowe ding gak rene mama. Kowe dijak emahmu mamu kok. Ya apik-apik. Ndi put? Kalau dia apik dene ngono, ning cah nom-cah nom. Ya engko sana. Nah ya cah nom-cah nom. Piye lah? Lah kowe meh golek apa? Los, meh sitok yo apa rek? ternyata dia mau itu celana rok celana. Iya rek.
putih apik mah. Iya mak mak jas mak. Wih, ayo udah kapelan neng kita yang larang. Piye bu? Aku coba naik. Dile. Putih nih. Loh, kok putih? Ojo putih. Ya diketok lah. Lengser. Ditekok. Putih dulu reget be. So nak melok mae umroh wae putih-putih. Wah jas put. Salah ndek ibu dodo dijak nganu mah. Piye apik put. Ireng lho Putri. Bergendi ya apa put? Hah? Kiamat. Nah. Satset no. Bergendi ya apa re? Bolong-bolong wi. Iki lho warna iki. Bolong-bolong. Tak kira sing bolong-bolong. Paspor lah. Ya kegeden bodo wi. Kuwi umur setahun 2 tahun nah. Cinta rek. Enggak aku repas. Udah. Ada nih kok. Yo calengnya, foto pusek. Terus lak rayap. Dikek nosok. Enak rompine. Apa? Iki lho mae model klambi saiki enak rompine. Kok cah cilik ngecai wae. Nah kuwi warna tuwek abu. Tuwek ade. Pengen enom ya sing dicekel bu emang ning kono. Kecekaan iki. Iya bet. Ning rek enek tangane lah. Iki kelawan. Keleke. Lah iya gak enek tangane. Iki 100 tunggal. Iki sing tunggale mang, sing tambah-tambahan mang. Iya. Apa ganti? Jajal golek sik ah. Delok Iki sik panggone mang. ning arep. Ya tunggal lho, bisa 5. Jajal mau jajal kowe iki kok. Nah aku ngono. Semua. Oh, cilik sembah sedeng. Itu menjajal kok. Enggak bisa nang. Coklat nom karo coklat. Wah. Iki mang Iya iki apik. Rok iki, rok. Rok iki. Apik jane. Rok ya. Rok kok iso ribet-ribet mlaku rok iki. Solah kuwi. Gak, nggo ruang ganti. Mana ruang ganti? Iya jajal ya. Iya ruang ganti nok bisane nok. Ruang ganti. Di mak aket kok ngomong. Mak golek nek. Lho iki wis sekolah kepi. Isin piye re? Sedeng kok ya. Lah ngisorane ndi? Iki lho. Lah iya rek sedeng nok. Lah ngisorane sisan. Iya malah. Padha nok. Padahal karo peteng pas pi. Ndi entuk loro kowe. Anjay, 3 lah, apa? Wis. Aku penjajah di wae dadi. Kae jo. Sabar. Aku penjajah iki kabeh iki. Iki penjuk tidur.
Lah sing kuwi sing ireng mau nggo apa? Mau nggo gathok kuwi. Ya malah gathok sing mau nggo kuwi ya warnane padha. Nah, Apa? endi pi delok pi? Iki lho. Timbang iki mah gak sedeng dek. Gak sedeng yo kalah. Dikit ambil apa ya kelek. Klambine putri kuwi. Kowe tuku kelekan apa? Endi? Pas no. Cocok no bengko kudungem coklat sisan. Endi delok re? Coklat. Kudunge ireng pas no. Loh. Wah, megilan. Lah terus apa piye no kuwi mau cilikno neh. Iya, iya. Lho masake pas. Ya Allah. Lagi kumpul-kumpul. Iki piye ceritamu? Iki mana nek kali. Cecok ngomong. Engko kuwi kekno bakulene gak apa-apa, Dik. Sing gak sida kuwi ini gak jadi, Mbak. Ya pas ya. Lho kuwi kok ora emang jenengan iki sing arep kok. Aduh sudah. Mak iki nemen. Arep kok diri. Ngono ku ya kualek amak. Oh. Lho sing ning arep kok dikek guri. Kok iki ya sing ramen iki kok. Anggere selesai. Wong ngene. Lho ngene wis lara kanek dikek guri. Dengerane bini. Lho ngarep kok giri kok arep ora. Lah ngono kok. Kok mak. Gagak lah yo kan sepiro re. Patik deh. Ya ya. Kuyu tak ngerti ya. Wong dengerane bini diganggu. Aku bentuke nek pane gak ape jebule karo wong guri-guri kok ngarep. Enggak, kan iki ndek yang mulo iki klambine iki gak mbodi. Cetak model yang ngono ku ya. Ndek maksud iki Mas aku ya padha gak roh nang ndek dhuwur ndek dhuwur.